Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taqumu ora bakal jumeneng as-saatu apa kiamat hatta yatabaha. Iki hati-hati. Saya kok cak nasil gak teko iki. Cak nasil teko ono tak nyampekno iki. Nang gone Pak Takmir. Yatabaha kang api-apian sapa annasu menungso fil masajidi ing dalam pira-pira masjid. Samane kepengin kiamat iku ditunda terus karo Gusti Allah. Ojo api-apian masjid. Pokoke cukup gawe salat pantes layak digawe salat. Ojo api-apian niki dasare. Kami gak tahu ngaji. Lah iku, mau Cak Nasir tak enteni Cak Nasir kok kok piye wae. Wayahe ngaji Cak Nasir dulu. Jadi ojo api-apian masjid. Memang kita boleh fastabiqul khairat, boleh kita berlomba-lomba dalam kebaikan, tapi wonten nas ngeten. Jadi nek sampean kepengin urip donya iki tambah suwe tambah apik, gak moro-moro temur kiamat nggih. Iki ojo api-apian masjid. Sing pantes mawon pantes, layak digawe salat pun cekap. Nek jedinge mek siji yo ditambahi, jeding siji kok ditambahi, tambah ge menara. Semisal do masjid kono do ngene gak kok. Jedinge mek siji janan. Nggih menara. Yo apik sih menara gawe azane iki. Masjid do kono masjid do kene aman do kene. Akhraja ngetokake hu ing hadis sapa al-khamsatu imam kang 5. Illa Tirmidzi ya kejaba Imam Tirmidzi. Wa sahahalan milang-milang sahih hu ing hadis Ibnu Khuzaimah sapa Imam Ibnu Khuzaimah.